Dadi wong lanang kuwi aja mung kaya Sadewa sing keminter, aja mung kaya Nakula sing bagusi, aja mung kaya janoko sing waton saguh, aja mung kaya Werkudara sing mung rasa mangane, aja mung kaya Puntadewa sing keladuk antengi. Yen isih Joko ya dadi sing manther tejani sebab sugih kawruwe lan merantasi tandang gawini. yen wis duwe bojo ya tegese wong lanang sing pantes diajeni bojone yen wis anak ya dadi yayah tenan tegese wong lanang sing bisa dadi jujukane anak nalika butuh pitulungan sak wayah wayah yen wis putu buyut utawa canggah ya dadi simbah tenan kagese wong lanang sing siyaga sowan sak wayah elingo umur kuwi ana watese